iki uga dirawuhi panjenenganipun Mbah Lurah sekecamatan Sine. Mbah Lurah sekecamatan Sine kabeh rawuh pangapunten kula dereng manuh kula dereng nggih menika pirsa ngono kula nyuwun pangapunten awit saking cubluking pamanggih kula kirange sesarawungan kula sing mbok apari sapa sing kula tepungi nggih namung sing kula serawungi nggih namung Mbah Lurah Tanto Mbah Lurah Rendeng kanca sorterok lho ngono campur sarine luar biasa ana cemagetan kono Fortuna iki benderane melambung tinggi matur nuwun ning sayange siji nduk apa kok urung ngundang aku aja ngono kuwi malah giris malah bisa guyon kanggo guyon caca sindene 1 2 3 4 5 6 sing lor dhewe iki Mbak Anindia terus Mbak Inces Kusumati ji Walakaji kok belok Mbak Inces niki tahun 2017 awal aja terbang dateng Malaysia orang sana kami nyur dede tahun 17 awal orang sah abadi terbang dateng Malaysia senyumnya dong kok cemberut terus sih ini kan terbang dateng Malaysia tadi menjalani hukuman gantung orang arep menyanyi ya tetap digantung orang nyanyi Mbak Inces terus Mbak Lia Pieta Aprilia Suhana Sarjana Pendidikan sing mijil saking Magetan terus Mbak Silvi Monica yang berasal dari Prayudan terus Mbak Nur Hayati sing saka Kendal Kabupaten Ngawi selajengipun Mbak Deni dengan mijil saking Klaten Nganjuk Jawa Timur luar biasa terima kasih matur nuwun sing diantu-antu Cak Yudo Bakiat kersane persiapan saurunge Cak Yudo tak haturkan tari persembahan lho tari apa tari bajing loncat Mbak Lia Mbak Deni Mbak Inces jumeneng turingane sira banget aman dan bahagia keluarga berencana hidup saya PKK Mbak Deni, Mbak Lia, Mbak Inces pada kesempatan yang berbahagia ini diaturke sing persembahan tari bajing loncat Mbak Deni sing nembang Mbak Lia dengan Mbak Inces yang berjoget ning tak jane Mbak Inces jogete ning ngarep kono kersane pamirsa sing teng dhuwur mangertos sapa to sing ayu breset kae sapa to kae sik ta ayu piye ayu breset ki ayu banget sapa to sing ayu kae sapa to kae Inces Doane Pak Alek. Ya, sing nari telu karo doane. Ning dhuwur loro ning isor siji. Ya. Ning isor loro wae. Oh, ning isor loro ning dhuwur siji. Oke. Yo digarap bajing loncat. Ayo teng rono Mbak Inces. Sinden kok ayune kaya ngene. Alah. Nek ora dibonoke nesu. Bunga pasir. Oh iya bunga panggung. Yo digarap bajing loncat. Ayo Mas Plono. Iramane sing rada sesek sing rada seger. Ya. Molo tak jeng. Ngono yo. Yo.
matur nuwun wah luar biasa elok ngangge saged jogete Mbak Incos ya jumenake, jogete Mbak Lia ya jumenake. Wah, dasare ya wedok kabeh. Iya. Wedok kabeh joget ya apik. Heeh. Terima kasih matur nuwun ya. Iki sing mirsani akeh kanggo banget lho. Dulure awake dhewe ya ning kene sapa? Kejaba Mbah Lurah Tanto, Pak Sigit MC, ugi aku di dulur ning kene Pak Lili. Oh, Pak Lili toko kuwi. Oh, Pak Lili toko kuwi. Iya, Pak Lili toko kuwi. Iya, Pak Lili toko kuwi dulurmu. Prakas kuwi dulurku. Ngono. Pak Sarno ya dulurku. Matur nuwun. Oh, sing mirsani saka Madiun barang ya lurung rene lho sapa? Pak Bambang ya kuwi Pak Bambang
Yono. Tambah Rama ya rawuh, Pasmara Santosa saka Jiwan ya rawuh, saka Jajar Tanjung Elang blek tumpek rene. Iki ning streaming ya 500 pasang mata sing melihat awake dhewe. Ngono ya, Mak. Matur nuwun ya, matur nuwun. Oke, heeh. Iki ugi ana sing mirsani saka Manca Nagri. Oh, saka Manca Nagri. Saka Manca Nagri kok kersane didangu padha saking pundi blionya. Iya, saka luar negeri. Luar negeri. Aku ning anggur ri liliten. Padha nyuwun berkah dawuh saking panjenenganipun Cak Yuda Bakia, Abah Yuda Bakia kinen nggih menika minggah wonten sasana panggung sesarengan kelawan nggih menika kantinipun utawa kancanipun. Disepoti si kucing, Mas, sepoti si kucing. Nah, sepoti si kucing yo. Yo. Agung Plento. Siap. Wah, alhamdulillah wa syukurillah dalu punika panjenengan lan kula nggih saged sowan wonten ing desa Girikerta. Girikerta hebat luar biasa, tepuk tangan untuk Girikerta. Wah, luar biasa, Mas. Nggih. Tapi rada kecewa kula. Kecewane pripun? Gewetun begini iki jan getun tenan. Lah enten napa? Kemurahan. Malah ngerti ngono ya tak undakno piye ngono. Lah nggih wong panjenenganipun Mbah Lurah menika nggih sampun. Pun tah ya boyo kabeh. Nggih to. Lah Mbah Sunan kalih kula nggih kanca. Tapi tuwa mriki kalih kula nggih kanca. Mbah Lurah Slamet Riyadi niku ibarate kaya bapak kula dhewe. Oh ngaten nggih. Nggih. Oh, hebat luar biasa. Tapi ini patut untuk diacungi jempol apresiasi kanggo warga masyarakat Girikerta. Luar biasa nggih. Nggih, kula apal karo wong Girikerta. Napa nggih? Wong desa Girikerta itu terdiri dari 3 dusun. 3 dusun bener. 3 RW, 12 RT, jumlah penduduk 2.300, rondone 210. Ya apa rondone di sensus sama. Nggih, jenengan rawuh jam pinten? Kula jam 7 sampun dugi mriki. Wah, dalane kaya obat nyamuk. Pripun? Munggah mudhun. Tapi berbahagialah wong sing manggon ning Girikerta, Mas. Kok saged Pak Yuda? Alah wong ning kene iki dijamin mlebu swarga sebab dalane swarga ya meniki mengisor sithik tekan swarga. Kae ngono warung. Lah ya kan swarga view. Nggih. Hebat niki kula wau dandan dene Pak Wito RT. Pak Wito RT niku to Mas. Alah daleme apik sangat luar biasa. Sayange sinten, Mas? Napa niku? Jedinge renek ciduke. Lah terus pripun jenengan?
wis RT piye to tuku ciduk nganti gak mampu. Akhire kula pipis bingung golek ciduk gak enek ben resik tak celupne. Lah, nguras niku mengke RT. Apa RT? Tapi hebat kanggo warga masyarakat Girikerto Mas. Nggih. Masyarakatnya guyub rukun, Guyub. menjaga persatuan dan kesatuan Laras. dalam rangka bersih desa. Malam hari ini luar biasa. Nggih. Nuwun sewu lho Mas. Pripun? Jarang-jarang desa sing mengadakan bersih desa HUT kemerdekaan RI yang semeriah kados punika. Wong nggih leres. Dasar masyarakatnya guyub rukun beda karo daerah liya. Daerah liya niku pripun Cai? Daerah liya niku senengane gegeran, senengane tukaran, senengane gelutan. Bener niku. Karo tangga gak gelem nyopo, Nggih. karo dulur gak gelem akur. Bener niku. Tanggane tuku kulkas atine panas, Nggih. tanggane tuku gelang atine melang-melang, Nggih. tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret lho mentret. Saking serike, tapi warga masyarakat mriki hebat mirsani wayang jenjeng lenggah kanthi sae. Luar biasa. Nggih, ugi kula salam hormat dumateng Bapak Kepala Desa Girikerto, Nggih. ugi lurah-lurah lintunipun. Ya. Mboten ngapal kula. Boten apa lah sebabnya Cai to. Sebabnya rong tau ditanggap kok. Nek wis tau ditanggap ya tak apalne, rong tau nanggape nyapa diapalne. Tapi paling boten kan Pak Tanto apa? Mas Tanto kanca ngisor tera. Saltero. Garwane ngasta Dewan. Dewan. Mbak Astuti. Nggih. Wah jan hebat. Pripun? Luar biasa awet enom. Awet nom nggih. Mau untune rada entek. Hebat. Boten piyambak kula. Nggih. Gawa kanca. Lho, niki to. Nggih. Jare Deni Caknan. Deni Caknan masuk angin diganti karo Walang Kadung. Walang Kadung. Niki dagelan pesenane Pak Lurah. Lho nggih. Nggih. Oh. Piye supaya Girikerto ki aman, damai, tentrem, ora ana musibah lan ora ana balak bilahi. Nggih. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal kan. Mas, apa? Cok bakal iki ndoke siji lho. Lah ndokmu pira? Loro. Ya gecekan sita to kok iso. Ya iman-iman. Wong iki nek ngadi busana ngadi sarira mbok sing besus. Sos. Kene iki kanggonane para piyayi luhur, para budaya, para seniman lenggah nang kene lho. Wong manggon-manggon ndase kaya blekok moncrot. Lah, Ya ora sampe montrot ngono. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Anggon-anggon ki sing beses paling ora lho kaya aku nganggo surjan, cara ngayuh Yogyakarta gagrak Mataraman sawang saka kaduane pindhane kaya Panembahan Senopati sing ijo wantah. Lho, Ketok pantes. pantes. Lah kowe ki lho antarane ndas karo blangkono gak rukun iki jane ndas piye lho. Iki lho ndas model endi ngene iki lho. Apa? Iki mau wong omah ya pas. Lah nek kene kok malah oblong kludung lho piye? Bareng manggone iki ning gunung hawane ademe kaya ngene. Lah terus, Ndasku malah mungkret. masa yang ndas kuwi tok. Ya ndas liyane bareng melok katut. Pokok iso. Iki bersih desa. Ya, Girikerto. Girikerto. Apa meneh iki dinane golekno dina sing hebat, Mas. Leres. Sukra manis. Sukro manis. Jemah legi. Jemah legi. Jemah 6 legi 5 11. Insyaallah mesti entuk kawelasaning Gusti sing gelar jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Satemah dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma Amin. Tepuk tangan buat Caido. Jemah legi iki dina sing bebayani. Kok iso bebayani? Jemah 6 legi 5 11. 11. Cara dipitung nganggo petungan Jawa. Tibane ya sae lho Mas. Pak Sageng. Sri Lungguh Dana Laropati, Sri Lungguh Dana Laropati, Sri Tiba Sri Tribo. Sri kuwi dewane rejeki, Sri dewane pangan, insyaallah bar wayangan mesti panenane melimpah ruah, rezekine masyarakat lancar kabeh. Amin. Ngene iki lho dungane wong nek ben ditanggap neh ngene iki. Padune terakhir ben tangkap meh. Lah iya lho, bersih desa ki hebat lho. Saiki dadi awakmu. Iki kan bersih desa. Bersih desa. Ana sing ngarani sedekah bumi, Sedekah bumi. Ana sing ngarani nyadran. Nyadran. Iki kan bersih desa. Supaya desane resik iki dikapane. Didol. Resik kabeh. Kok tak bacok ndasmu lho kok desa kok didol. Lah jere ben resik.
Enggak karepku kan nuwun sewu ya Mas. Nggih, monggo. Mas Mondol Kusumo. Awakmu ki adoh-adoh saka Kecamatan Pitu Kabupaten Ngawi, hijrah ana ing sine. Paling ora kan awakmu saka omah kuwi nggawa sangu. Lah, awakmu ki arep ninggali apa kanggo warga masyarakat kene? Sang 30.000 tak ngebis wis entek lho. Kok dikekne wong kene lho. Gak karepku kowe nek arep ninggali apa ngono lho. Oh, aku rin iki malah arep golek ora ninggali wong kene. Kok angel kejaman. Enggak karepku masyarakat Giri Kerto iki ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Alah. Desane ki lho ben maju dikapakne, Disurung. Ku maju. jan tobat tenan omong-omong karo kowe. Itu takon disauri kok. Kok ora ben maju di mati lho terus. Maju terus disurungke ora ngono kuwi. Karepku ki desane ben tumata apik, kuwi dikapakne, Dicet apik. Dicet warna-warni, Mas. Apik. tukang son mboten enten kabel cet to Mas. Arep opo? Kowe nyetrum cangkemmu lho. Wong awake dhewe ngomong tenanan nggon bersih desa, paling ora kan tutur sembur. Tur meneh iki ora mung bersih desa lho Mas. Lah, Acarane loro didadekno siji. Kowe ngerti sebabe apa? lho dadak siji sebabe Ngirit. lah ya Bersih desa karo HUT kemerdekaan RI. ya Iki kan HUT. ya Paham kowe karo HUT? yo paham. HUT apa? But Seto ya Allah, Gusti. Oh, ngaran bersih. Desa kowe aku ora masalah, ngomong kowe bleset ora masalah. Iki tentang kemerdekaan lho. lah iya. Bangsa yang besar adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Betul. Iki HUT. Lah iya. HUT itu apa? But Enggak maksudnya kepanjangannya HUT kuwi lho. but Lah. Ngene. Bocah. HUT. lah iya Apa? but Karepku ki hane apa, une apa, tene apa? nek takon ngono tak sauri. Hane, Hari une, ulang tene, tahun berarti HUT but kepanjangannya. HUT ki hari kemerdekaan, hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-81. Jenenge wae merdeka, Mas. Merdeka. Merdeka itu terdiri dari 3 huruf, 3 suku kata. tiga suku kata. Meraihnya dengan tetesan darah dan keringat karena kemerdekaan bukan hadiah, kemerdekaan diraih dengan pertumpahan darah. Luar biasa. Dedikasi para pahlawan patut kita junjung tinggi, kita beri penghormatan setinggi-tingginya kepada pahlawan kusuma bangsa. Elok. Terakhir Karena itu marilah kita isi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Kayak bengi iki positif nang wayang kok. Podo aku Apa? suruh mengisi dengan hal-hal yang positif kok. Lah iya Ngisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. wis mbok isi. Wis tak isi pirang-pirang dina bojoku wis tak isi. Saiki wis positif. Salah paham. Ya ini salah paham. Umpang salah paham deh. Kita kok gegeden blangkon. Dajal dicopot ngene lho. Lah. Oh alah, Anda puno yo ngono. Ngono lho kok iso. Lah ibu-ibu padha ngrasani lho ning arep. Jare ndasmu kaya lato-lato. Bu, sampean ampun ngoten to, Bu. Ketemu lagi sepisan kok ngelokne sirah kaya lato-lato. Niki senes lato-lato. Iki ngono, bakso beranak. Kowe iki yo ngapur. Lah iki apa? Iki ngono dudu lato-lato, dudu bakso beranak, Mas. Ya apa, Mas? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilah. Ngarep dilanjasmu ya sapa kok iso. Rumah samu kok kemerdekaan RI yang ke-81 hebat ki hal-hal yang positif. Ya, Ngenekke wayang kulit. Wayang kulit kuwi ya toh. Warisan budaya adiluhung tinggalane para sesepuh sing wis surut ing kasedat jati. Mulane kudu diuri-uri, kudu dilestarekke. Ya. Iki padha karo ninggali anak putu.
tinggal anak putu. Ana tetembungan wong sing nandur kuwi bakale ngunduh, wong utang bakale nyaur, wong gawe mesti nganggo. Kuwi falsafah Jawa sing hebat luar biasa. Sik balenono falsafahe sing mau apa? Kok ora patek cetha ta aku mau. Sapa sing nandur bakale ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Wis mesti. Ya wis mesti. Falsafah wis mesti. Mesti Nek nandur bakal ngunduh. nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Iya ya. Iya. Falsafah murah kene nggo patokan blas. Sing utang mesti nyaur. Alah tonggo kowe utang malah minggat. Sing gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur kae ora dinggoni dhewe. Wong duduk kubur kae ora dinggoni dhewe. Malah siranggae teko-teko ari bletak. Persis. Yang lagi piye wae. Lah persis. Kok ya pantes kowe dadi mayit pisan. Pantes dadi mayit. Lah ngene mau kok ya pantes pisan. Kok dijak omong-omongan gak paham iki. Mulane kowe iki nuwun sewu. Wong nek sering nyepelekne wong ya ngene iki lho Mas. Nggih. Sampeyan mau ya dipaidul nang kono. Pripun? Alah dalange lho, masa apa kuwi halo Bandung kowe gak apal. Halo Bandung, ibu kota persiangan ngono sing lho. Kowe nyanyi aku ta, Bang? Wong nyatane ora apa-apa. Sing menguasai panggung iki bengi iki aku kok kowe nyanyi aku karepmu piye? Sing bayari kowe iki dalang. Sopo ngene kok mbayari? Lah sapa? Wong panitia kok. Loh, tapi kan lewati aku. Alah wis telung nyangan kok bayar. Aja nyepelane Mas. Nyuwun sewu Mas ya. Dalang kuwi kiai dalang lho. Jarwo dosake dalang ki ngudal piwulang. Betul. Piwulang sing luhur sing apik ayo dienggo, sing elek ditinggal. Nah. Pemimpin sing arep dhewe iki dalang. Kurine dalang kuwi yoga. Mulane sebagai dalang ning ndi wae mesti manggone ning arep. Lho rumono. Nek dalang manggone ning arep Ora mesti, Mas. ora mesti. Enek dalang sing manggone ning mburi. Dalang apa? Dalang kerusuhan. Dalang kerusuhan iki manggone ning mburi karo suara. Ayo, terus. Ngopo iki kok mburi? Enggak karepku dalang iki ibarate cara kendaraan. Iki sopir. Lah sing guri yoga. Iki penumpang. Mulane tiap sopir ki mesti manggone ning arep. Ora enek sopir ning guri. Oh. Enek sopir sing ning mburi. Ora enek sopir apa? Sopir becak. Sopir becak kae lho, sopir ning mburi. Penumpange ning ngarep. Dipedhal ngene. Oh iya. Pinter banget. Mandas gundul. Lah ya Mas, sopir iki ya nek gak ning guri ya ning ngarep. Wis Mesti kuwi. mesti. Enek sopir sing manggon ning tengah. Ora enek. Nek ra ning guri ya ning ngarep sopire. Sopir ning tengah ya enek. Sopir apa? Sopir dokar. Sopir dokar. Sopir dokar. Ngarep dhewe apa? Jaran. Terus kusine Kusine, tengah. Nah, penumpange ning mburi. Ning guri, berarti sopire. Ning tengah. Lho, sing nang ngarep dhewe jaran. Jaran ning gawe kacamata. Ben nek nyawang dalan lurus. Ya ora. Ben ora sulap karo srengenge. Ora. Lah nyapa jaran gawe kacamata? Kae ngono isin. Kok jaran isin lho? Gawe kacamata, gawe sepatu, kok lali gak anggo sono. Akhirnya isin aku. Iya pinter. Enggak maksudku ngene lho, dalang utawa sopir kuwi ibarate imam. Lah iki kan mumpung cedhak masjid. Nah, yo. Dalang kuwi ibarate imam. Mulane tiap salat imam kan mesti manggone ning ngarep. Ki ora iso bantah. Iki mesti imam sih mesti manggone ning ngarep. Imam ki ngarep dhewe gurine imam mesti makmum. Bosok gak iso bantah kowe. Imam iki nek salat manggone Ning ngarep aku saiki arep takon. iya Kowe tau nglayat? sering tak nglayat. Takziah tau ora? Takziah sering. Tau salat jenazah ora? Tau salat jenazah ora? Mas bereni. Nah, Salat ya Mas. Ya. Iki kan masjid. masjid roh. Paham karo masjid ora? Paham. Salatu imaduddin. Ya. Salat kuwi cagake agama. Betul. Mulane nek salat ngarep dhewe kan mesti imam. Gurine imam mesti makmum. Ya. Dadi kabeh salat kae ngarep dhewe imam. Wis aja mbok bantah. Stop. Nek salat ta? Iya, Nek salat imam mesti ngarep dhewe. aku arep takon. Oke, Kowe tau takziah ora? sering Nah, tau salat jenazah? tahu. Nah, sing ngarep dhewe apa?
Ingat ini toh. Kalah ya Den. Kalah. Ganteng oleh pekok lho ya. Itu harga diri jatuh. Harga diri ini jatuh. Karena aku sing nompo amplop lho, sing oleh job lho aku padahal. Ganteng oleh le. Berarti ngarep dhewe kae mayit Bar mayit lagi imam, bar imam terus makmum. Berarti wong salat ngarep dhewe. salat jenazah ngarep dhewe jenazah mayit lah tumon wong salat jenazah iki imame nang kene mayite ning dhuwur genteng. Oh iya. Berarti ngarep dhewe apa Mas? Mayit. Oh, umpama wong telu iki antarane Mas Dalak aku karo kowe. Umpama dadi bedhek-bedhekan pengen dadi pengarepno awakmu pengen ning tengah ning mburi apa ning ngarep? Yo ning ngarep no Mas. Wah, berarti ya cocok dan mayit. Kowe mayite aku imame, aku makmume. Berarti aku bakal mati sik. Iya. Ora apa-apa to sekali-sekali mati. Ora tawe lho, gak tau-taune lho. Mati kok sekali-sekali. Ora apa-apa, nego kenang-kenangan. Ora apa-apa Mas. Ora apa-apa Mas, aku bakal mati sik ora apa-apa. Lah terus Aku karo kowe kan kanca to. Kanca. besti Umpama aku lakon mati sik ora apa-apa. Ning tulung. Engko nek 3 dina tulung dislameti. mesti dislameti wong tak jeneng yasini tak tahlili kowe karo aku kanca. Engko nek 7 dina tulung ya dislameti. Mesti tak slameti, tak yasini tak tahlili. Wong jeneng kanca. Engko nek 40 dina ora usah mbok slameti. Dislameti Mas. Dislameti to, Dok. Tak yasini. Kanca kok Ora usah, Tak tahlili. ora usah. Lah kok iso? Mergo 40 dina kowe wis nusul aku. Ngenesan Mas. Siji mesti, loro jodoh, telu wahyu, 4 derajat, 5 donya, 6 nomor togel. kok tekan nomor togel itu 5 dok. Panguasane Gusti nek gegemaning Gusti. Wong mati ki ora ana wong sing weruh. Mulane nuwun sewu nggih to. Nggih. Bersih desa ki kan asline ndongakne para leluhur. Betul. Apa meneh iki maleme pas malam Jumat. Malam Jumat. Tumrape sing ngrasuk agama Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nggih. Malam Jumat ki kanggo ndongakne wong tuwa. Hebat ki. Lho. Ning kuburan ndongakne wong tuwa ben wong tuamu slamet donya akhirat. Hebat Mas. Berarti nek malam Jumat kowe ndongakne wong tuamu. Iya no, benar. Terus Ning kuburan wong goblok ya kowe kuwi. kok iso goblok-goblokne Lah kok malam Jumat kok malah kowe lunga ning kuburan. Ndongake wong tuwa barokah lho. barokah lho. Ndongakno kok nyapu dadak ning kuburan. Wis enak lagune Mas. Enek siirane Saire. piye kuwi? Saben malam Jumat ahli kubur bali ning omah. Kok ahli kubur bali ning omah kok malah mbok parani ning kuburan. Kowe mek apa? Arep golek nomor kowe. Kecelik lho Mas. Wong Pak mbokmu kuwi lho nek malam Jumat iki bali ning omah malah mbok parani ning kuburan. Kecelik ora petuk. Bener dong, bener iki. Gak kijane melok aliran opo kok kowe kok angel ditompo. Lho, logika Wong kowe dhewe nuwun sewu lho. Pripun? Aku nyekseni dhewe Mas. Nggih. Wong kowe ziarah kubur gone pakmu kliru kabeh. Kowe ki anak duraka asline. Wana duraka. Lah sore-sore nyekar Nggih, nyekar. kuburane Nggih. bapake. Bapake kan kuburane iki to Mas. Nggih. Jenenge Patmo Sampun. Pakmo sampun. Bapake mondot. Lah kok teng disekari jenenge Parmi. Kurang ajar. Kleru goblok kowe. Pakmu ki kuburane kene kuburane Parmi. Lah kowe nyekar Parmi. Kowe roh pas kuwi. Ngerti? Jam piro? Jam 5 sore. Kowe nang ngerti to perkarane nek jam 5 ki kuburan kamu kene sing tak sekar kene nyapo. Nyapa? Mergo nek pas jam 5 sore ki pakku ning gone Parmi. Lah nek jam 5 tak sekar kene yo ora petuk neh. Dadi nek jam 5 sore bapakmu ki dolan Gone Parmi. wis mati sik dolan to. Lho dolan. Lah Parmi karo bapakmu ki pernah apane? Gendane. Oh wis bongkok ora kejadian. Oh, gendaan dunia akhirat tok Mas. Omonganmu cengengesan Mas Agung. Malam hari ini luar biasa karena apa? Di samping Bapak Ibu tamu undangan yang hadir, ternyata juga hadir di tengah-tengah kita tamu kehormatan Oke toh. dari negara asing atau dari luar negeri. Oh, ngerti. Kalau dimohon dengan hormat, Mbak, mungkin bisa Diajak naik ke atas atas panggung berempat. Silakan, come here, please, Ah. Mister, kita ngobrol-ngobrol sedikit. Bagaimana? Naik
Iso lho Mas sampean. Lho, piye to? Aku nek Inggris 3 tahun kok. Sekolah. Kulaan kerupuk. Who are you? Sorry. Who are you? My name is Boriana. Nice to meet you. Dari mana? What your name? What your name? Boriana. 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 What do you come from? From Bulgaria. Bulgaria? Bulgaria? Bulgaria. Bulgaria. Yes. Anakku tes jenenge yes. Bulgaria. What do you come from? Bulgaria. Yes. Betul ya. Kalau nonton drama ya Yes. Coba. What your name? My name is Lena. Nice to meet you. Lina ya. Li itu punyanya Pak E, nah punyanya Mbok E ya. Lina. Where do you come from? From Germany. Germany. Jermannya mana? From German. Jerman. Yes. Jerman itu padahal sine iki. Lho, Apa enak Jerman sini? sine Jerman. Endi kuwi? Jajare kauman. Oh, silakan. Berarti cedake Turki. Apa ngerti? Turki J. Lah modal aslinya keturunan Turunanmu diriku. Pakistan. Oh, blasteran. Jadi Pakistan, bapak iblis, mbak setan. Betul. Dadi anak-anak kaya grandong. From Indonesia. Bahasa Indonesia. Speak Indonesia. Little. Speak Indonesia? No. Yes. Yes. Oh. Yes. Egg hamster. Salah. Yes. Saya kilap, aku lulus saya sering kilap. Yes, toilet bus welcome. Jerman. Speak Indonesian speaking? No. Tidak. Oh, tidak. Tidak. Oh. Terjemah. Bapak sampai terjemah. Nah, baik, terus apa ini sok? Sing bagian transit. Translate. Transit ini yang numpak pesawat mobil tak bacok dan sekolahnya lho. Translate. Oh alah, itu pakai mic yang satunya kamu kasih itu, kamu ambil itu, cah gendul cengah. Nah itu satunya itu. Kamu di Indonesia itu sedang apa? Okay, what are you guys doing here in Indonesia? We are volunteering. Apa nih? Kurang jelas ya. Yeah, they are volunteering. Mereka volunteer. Hah? Mereka volunteer Volunteer itu apa? mengajar bahasa Inggris. Oh, teacher ya. Ini teacher, ini student, ini stupid. Yes. Thank you. Anu di Indonesia sudah berapa tahun? Berapa lama? How long have you been here in Indonesia? How long have you been here? We have been here for 2 weeks. Ya, sudah 2 pekan. Untuk yang Oh, 2 pekan. Yang paling bagus itu di tepi itu pekenan gangsal. Yang ini kok kopi nih dari medal. Cacat. Kerasan nggak di Indonesia? Coba ganti yang ini. Wajahnya beda. Do you like being here? Wajahnya beda. Wajahnya mirip aku. Rupa aku kayak nyambil. Okay. Where do you come from? My name is Luis, Yes. and I'm also from Germany. German. Louis. Swiss. Louis Jerman. Yes. Thank you. Mas Louis di sini sudah beberapa hari. Oh, they Berapa are- lama? Okay, it's udah ya bareng. Oh bareng. Oh, Anu ya, satu rombongan, satu grup. Yes. So you are together, right? You Yes. see now.
sit down please. You sit down please. You please sit down. You don't sit down. Yeah. No, what. Gak apa-apa. It's okay. Gak apa-apa Pak Nubat. Lah kok ya yes no, tapi kok ya yes. I am sorry. I am no sit down because my bokong is udulen. Anu di Indonesia kerasan nggak coba ditanya. Do you like being here in Indonesia? Do you like it? Yes, we really love it. Ya, mereka suka Indonesia, sangat suka. Paling suka makanan apa? What's your favorite Indonesian food so far? Taifu Paicel. Kok betul kok Inggris no? Roti, sate ayam. Sate ayam. Sate ayam. Sate Yes. ayam. Sate ayam, sate kambing and yapi. Ya. Yes. Thank you very much. Oh, I am sorry. Yes, but I can stop loving you. Why do you love me? I can stop loving you. Why do you love me? Berarti nek kuwi tok. Toilet bus welcome. What your name? My name is Stefan. Stefan from? Saya dari Bulgaria. Oh, luar biasa. Alah, ternyata kamu juga bisa bahasa Korea. Indonesia. Bisa bahasa Indonesia ya berarti ya. Sedikit bisa. Bahasa Indonesia bisa. Itu tadi dari Can you speak Sedikit. Indonesia? No. Little? A bit? And yes. no. Oh. No, jelas no. Terus no. Ora no tidak kuwi no tidak. No. Anu di Indonesia yang paling disuka makanan apa? Yeah, what's your favorite Indonesian food so far? Roti bakar. Roti bakar. Oh. Alah, londo senengane roti bakar. Singing, dancing. Comedian from Java is dancing and singing. Yeah, singing. Dancing. Ya, saya sering ngising. Singing apa? Nyanyi. Wah, lah tak kira ki dibalik dadi ngising. Dancing, song, singing, a comedian from Java, an Indonesian traditional. Yes. Nanti dancing, lagu apa? Minta lagu apa gitu saya. Lagu barat anu mondol nggih saged, Pak? Lagu barat. Apa? Lagu Western mondol lagu barat. Dhewe lagune anu Heaven. Heaven apa iki? Hei penonton, saya mohon maaf. Salah. Sing apa lagumu? Dong opsal. Oh. Dong of Sal. Apa dong? Dodong opo salah. Coba kita lagu apa? Like in the mountain. Gubuk As you anu apa kuwi dance tapi together, gubuk. what do you have any song? Do you want to? Song. What song? Indonesian song will be okay? Mbak penerjemah, tanyakan kesan dan pesan berada di Desa Girikerto bagaimana? Kesan dan pesan pada kesempatan malam hari ini. Suasananya bagaimana? Okay. So what's your impressions about this place, about this event so far? Ngomong betul. What do you think? Yeah, what do you think about this village? People seem to like it a lot, so maybe the jokes are funny. Oh, Oh malah keras. Gimana Mbak? Gimana? Apa jangan-jangan awake dirasani ya? Jangan rasanya aku ya. Ya, katanya kayaknya orangnya lucu-lucu ya. Oh, lucu-lucu. Pokoknya. Pengennya jadi wong kene lucu-lucu. Londo sito kurang ajar. Ya, keren nang. Ben mumpung ora ngerti tak pesu ya. Iki Bapak digalakon sarep lho apik iki. Lah, Sarip, besok masih di sini. Tanya Pak, besok masih di sini. Will you guys still here tomorrow? Yeah, but Masih ikut saya Mas, nanti main ludruk sampai tak dadekno londo. Tapi iki mesti dikira londo tenan. Mesti Orang kok dadekno lontong Yesus lontong.
ingin nyanyi ya, nanti ikut bergoyang joget ya. Oke, kasih lagu yang perahu layar saja. Oke, nanti kita joget bersama. Tolong Mbak yang kecil-kecil, sampean sama siapa ya? Yang belum sampean, ayo bertiga. Sini. Mbak Nur, Mbak Putri, Mbak Silvi, Mbak Siti, Aning. To dance together. They invite you to dance together. Dancing. Tulung. Den, para Den. Jadi all here singing song. Modelnya apa ini kayak omongannya sound musik. Mister, yes. Rizky Pratama. Ini adalah menantu keluarga Santoso. Itu yang berbicara dengan Bapak Gunawan. Itu kan pemilik CEO yang menyamar. Dari PT apa Mas? PT Laguna. Bergerak dalam tusuk gigi. Senengannya dulu beracing. Yo bicara perahu layar. Ya, dancing. Oke, yes. Malam tuh berjuga. Yo. Sit down please. Thank you very much. Sukron Suwondo. Sukron kasiron. Op. Apa piye? Wis nang mate op. Stop. The end.
of the end. You. Sit down. Yes. Thank you. Sebentar. Sebelum duduk, what the meaning is nyawer? Nyawer is donation. Tip recorder. Tip. No. Rondo gak bisa. Yes. No. Yes. Yes. Thank you very much. Luar biasa. Thank you. Hebat, luar biasa. Apa yang modelnya sangai seperti kan? Lah. Model sa. Thank you, Mister. Thank you. Yes. Congratulations, Mister. Congratulations, Kepala Desa, Mister. Congratulations. Mbak penerjemah, ucapkan terima kasih banyak dari kami serombongan gitu ya nanti. Terima kasih. Oh yes. Kepala Desa, Mister. Congratulations. Bapak selamat. Bapak selamat. Congratulations, Bapak selamat. Yes. Londo sampun kula gawane londo. Napa nggih? Nggih, mergane mbiyen iku bapake bakul telo, mboke bakul londo. Kula dianak jenengi Londo. Tangga kula niku jenenge Bambang, celukane Bambang Cina. Sebabe Pake bakul manci, mboke bakul celana. duwe anak jenenge Bambang Cina. Rego bapake bakul maci, mboke bakul celana. Nah, ini ada penyanyi kita. Nggih. Ada Mbak Ani, niku bapake bakul watu, mboke bakul jeruk. Lah, celukane. Celukane iki. Celukane ya Ani ngono ae to. Ora kaya londo mau bakoke. Ora wong jeruke keju to. Yuk, anu cepat. Ya, cepat. Selamat malam Mas Dalan. Pripun Pak Wartose? Petok Mas. Lho napa niku? Apik matur sekali. Saking Kebumen nggih daleme? Banyumas Aji Barang Mas. Oh, piye ngapa? Iya nek ora ngapa bera kepenak kaya kowe. Terima kasih. Mugi tansah pinaringan sehat, Mbak. Sehat waras Mas. Nggih. Mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, Mbak. Amin. Wong ra sopan blas. Dene apa Rika? Ada orang di belakangnya lho ora sopan. Lah ya kayaknya wis sopan model kulonan kan. Padahal iki yo sopan ngono kuwi Iki sopan. wis sopan lho, ndal iki wis sopan ngene iki. Ya ora sopan yo ndelok situasi dan kondisinya. Kok iso ndelok situasi kondisi. Ning gurine nek wong apa ora. Lah terus. Nek gurine wong yo aja ngono. Masane nang gurene no sugeng dalu. Terima kabare Mas. Aku ra yo ngene. Piye? Lah kene Pak Slamet saka ngisor enek apa to jane. Ya ora sopan lah. Ora sopan. Ini mengko. Iki sampe tendel. Iki tilasanku. Ngomong ngawur iki lho. Aja ngawur. Aja ngawur iki, Kak. Iki yo tilasan. Mbak Ani asli saka Banyumas kok duwe tilasan. Nggih, riyen ku kula ndek bojo niki 10 tahun niku ora duwe anak blas. Lah perkarane. Perkara niku mbah kula rak jaman londo niku wong sekti to. Wong sekti. Ajine iki diturunke ning aku. Ajine apa, Ndel? Aji lembu sekilan. Lah kasihate lembu sekilan. Kasate lembu sekilan to kowe nek nggo gelut dibacok drop. Ketoke kena. Ketoke kena. Ternyata kurang sekilan. Wah, ya hebat berarti awakmu. Lah winginane ning terminal gendingan kae kowe dikeroyok wong 5. Kroyo wong 5. Wah, aku iki gak leparan. Dibacok Drok, ketoke kena. ketoke kena. Lah tibake. Kurang sekilan. Lah kowe karo kene rumah tangga 10 tahun gak duwe anak. Perkarane ya kuwi. Kok iso? Bar dadi manten. Nek. Akhirnya kan arep bulan ngadu mlebu di kamar. Lah ketok iki pas.
Lah tiba jebule kok ya kurang sekilan to. Mulai teko saiki lho ora duwe anak tak pegat langsung. Pantesan yang ora bisa ndoboli-ndoboli. Tidak bisa meeting. Ngene nyong ndoboli le. Kembali, Mas, nuwun sewu ya. Nggih. Kok gak duwe anak kok wong ora pengalaman ra gelem tekok kanca. Lho kok lho padha iki lho. Lah itu pengalaman. Masyarakat Girikerto sapa wae sing rumah tangga suwe kok urung duwe keturunan mara ning nggonku Mas. Lho pripun carane? Syaratnya ada dua, ada secara medis, secara alternatif. Nek Medis konsultasi dokter Mas. Nggih. Alternatif cukup diurut. Dipijat. Apa dipijet barang? Lho, Jaremu diurut. Ora ngono. Terapi pijet kayak kowe, Mbok. Enggak diterapi pijet, diurut. Diurut piye Maksudnya diuruti bar aku terus kowe, bar kowe dalange terus tukang son, terus Mbah Lurah, terus Enem rong minggu ya bojoku. terus terakhir Pak Camat, berarti kan ngapik anake malah. Rong minggu ya bojoku remuk. Ya ora kaya kowe lah. Iki ketemu karo wanita idola ngene iki paling tidak kan awakmu merayu to Mas. Jajal sing nyong dirayu sweet boy. Isa enggak rayu iki nyanyi Tayang ora. Apik nek nyanyi suarane. Bangun tidurku terus mandi, tidak lupa menggosok gigi. Habis mandi ku tolong ibu membersihkan tempat tidurku. kuwi nek cara Indonesia. Indonesia Nek dibasake Banyumas apa ya iso ya? Banyumas sampean Pak iso. Ya tayang. Tayangnya popit. Tayang. Tayang iki iso ngono lah. Tayang. Ya. Heeh. Rika basic iki sing bahasa Indonesia nyong sing bahasa ngapa? Ya. Tayang orang nek tayang bedel dase lah. Iya. Bedil dase aja Pak Tentara, bedil dase. Iya, anak bapak kapolisen, anak bapak Kapolisen untung pecah. Lah, Pak Polisi. nek ngene kok bapak kapolisen kayak gue desa mau acara negara mau tata kayak gue le. Oh tak kepruk batak. Bangun tidurku terus mandi, Tangi turu nyong terus adus. tidak lupa menggosok gigi. Orang lalen ngosoki untuk. Habis mandi ku tolong ibu Bar adus nyong ngewangi biyung. membersihkan tempat tidurku. Ngerasiki nggon turuku. Ampun. Ora oleh ngomong rusuh. Lah, nek ngene nyong kayak gue beneran. Nyong ora lembuk. Iki lho maksudnya membersihkan tempat tidurku. Ngerasiki nggon turuku. Ora usah diresihi. Ben resih dhewe. Keprimen lah. Bawa cengengesan iki digandrung. Isa kowe gandrung, ayo pakai gamelan. Oke. Iku wong slendro. Slender. Iya. Selendra ya, selendra. Niki pelong siki jane pindah minget dari selendro. Lah, gandrung antara Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Sama Kok saja. Panji Tengkorak? Lah kan Panji. Panji Asmara Batang. Panji Asmara Bangunan. Orang nganggo nan. Bangun. Oke. Panji Asmara bangun. Jagem. Tetek dik. Loh, kok kayak sapa ngono iki, Dal? Kayak sapa ngono iki? Kaya Punta Diwo. Asik. Yayi Werkudara. Lah nek Kudara piye? Berkutara. Anak. Oh. Iki apa ngene iki lho. Ngene iki lho ben piye? Nganggo kuku ponco nangka. Ponconaka yo ngene ngono ae. Gandrung. Oh. Lah. Iya, Panji. Apa kowe gelem tak gandring? Gandrung. Ding Larase. pisan. Mau bergumun aku. Sinebut pahlawan putri. Tepuk tangan lah. Jangan tepuk tangan. Nyapa? Lah nyapa tepuk tangan apresiasi. Tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Iya. Rupamu ya kota amal.
Sriuning mustika Tuhan. Kepiye to Pak iki, Pak? Tuhan piye to? Lah ya wong Tuban iki seneng nyembah Tuhan. Oh, yo karo jak omong-omongan kaya aku kene lho, nduk nyuwun tulung nduk sampean. Silvi. Alasare kene. Ya Allah, kene iki lho. Kudu sing romantis karo nyong ya. Sing romantis mustikaning jagat. Kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang dak tresnani kejaba mung sliramu tepung gelang anggonku ngupati. Wanita sing dadi gegantilaning nala mani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu. Iki tenang jare. Ngono lho. Nyong pengen dikaya kuwe lah sing romantis. Iya. Polan. Nyayo. Nek goblok. Kaki aja suwi lah. Yayi mustikaning jagat. Ana ing sajroning taman makam pahlawan kene. Taman Keputren, makam pahlawan iki mendebokmu. Ana ing sajroning taman kaputren kene siramu bakal tak rungrum tak senenge atimu iki tenan jare. Jadi kaya kowe lah, mantep. Lagune. Tresnaku marang sliramu ora kena digambarake iki tenan jare. Mustikaning jagat bebasan tepung gelang anggonku ngupati wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnan ya mung kanggo sliramu mara diage caketa marang pun kakang ndak gendong ndak aja ndak sengkake ngaluhur minangka garwa Prameswari kene wong ayu tandak cek ya ta tandak cek iki diangkat. Oh. Gendong dari dia. Iya temenan anak. Kuwi asli radoprak. Drama iki ngono kuwi. Masa yang aku ngono bae. Dramatisasi antara Rizky Pratama dengan keluarga Santoso. Ayo temenanan ayo. Yayi. Tresnaku marang siramu tak rewangi rawi-rawi rantas malang-malang putung pecah dodo utai ludira sedumuk bawuk Sedumuk batuk kaya nek batuke ya lambruk basa ayo pada aku Baleni lah. siramu bakal tak gendong tak ojong tak sekake ana ing alam kubur minangka ngaluhur sekake ngaluhur minangka garwa Prameswari tak sekake ana ing ngaluhur minangka garwa Prameswariku ayo gendang candak Nyong digendong. coba ganceng langsung tewu teng tak gendong tak ojong sabar. Dene kuat ora iki kabeh. Aja ngenyek. Larang brambang timbang lombok. Larang brambang timbang lombok. larang wong lanang timbangane wong wedok Sepet-sepet sawun entah. dipet-pet wis ra betah Pecote di sebelahne. wis kebacet kapakne Duren cangkokan. leren rokokan Apa wis dikek karo panitia? urung Wis bareng. Paling kesel dadi ratu. sakit hatiku Sriuning mustika Tuban. nek ra penting rasah wae anak Wah, Bisa. daerah duwe padahal. Duwene dhisik. Ya Din. Iya Din. Sriuning mustika Tuban Gendang. ya Luman selumpun selamat bebek bosok nek asem lemah abang imbang nyapa Mas Kepriye sing ora sida-sida. aku nyerah lha nyapa kok nyerah kaya wong mbabut telo aku modelmu kok iso Dene ora sida digendong. putra gelet-gelet putra
Yayatra. Yayatra. Raden Sira lawe. Terus dah. Dukung prang. Duk pranggung lho. Duk prangkung bojone negara. Lakbang loro. Bani. Injih, Pak. Tumbasan pinten kiri ini. 150 niki madinya dadi 70. Lah aku kan ya pantes ibaratnya kaya Romeo and Juliet. Pantes. Kayak buluan. Aku Romeo, ini Juliet, ini pencopet. Pencopet setare mrene. Iya. Aku nang. Hati-hati iku disedakne karo Ki Ageng Sambilanang. Ya. Ngebelo. Bebelo. Kowe iku disereni Pak Tanto. Bebelo. Bebelo ngambune iki. Abah be. Bebelo. Bebelo Wiratmaya. Abape sing anak cangkeme ngono lho. Masa lho? Iya. Oh iya Dik. Tanmu Dicocokna. burung sri Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. tan burung Pas bener. tan burung sri uning gundung. Gur, ketake kok blakone sing rapat. Nuwun sewu. Itu dulu. Ah, nek ora apik. Apik. Tapi kaya apa dah? Kaya sakil. Kaya buta cikal. Sakil. Ini usum udan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles. Kok iso? Enek terase. Yo laki roh bengi iki. Nyapa? Rai kok enak empere. Dadi ya Dadi Iya. kusumane. Diunggane. Bangsa papak kedak. Tak tung. Terus kowe iki saka kono dadi imam. Kok imam sapa? Sakil. Iso imam lho. Dadi surasa. Yo imam Surasa karyane. Ya. Dadi kusumane. Tak tung. Bangsa Dadi sakil. Sik tak masak
Menika pecah boten krana dipateni kalih Janaka, caklipun pecah awit leleken gedang. Ewe untuk pangan iki lho. Sri Uning napa-napa niki? Monggo, Sri Uning napa sesi deman saged Sesi Demak Jalan Tayub nggih. siap. Tayub. Niki mungkin nggih damel sragenan barang. Nggih. Lah nggih ketuane Satria Wasis Penjaranuwun Bapak Minpiak. Minper. Minpiak. Nah. Sing bedhong iki modele nyenggaki Piye? pimpinane. Rono piar. Mangke bar niki nyuwun dawuh Mbah Camat. Oh nggih, Mbak Camat Sampun kesusun mundur Mbah Camat. Kesusun mundur Mbak Camat sampean. Dereng dawuh kala wau. Dereng. Nggih. Yo. Luwe, mangke Mbah. Luwe bete pantengan Asik.
menika mbok bilih mboten ngira-ngira hormat, mbok bilih kersa penggalipun Mbah Camat lan temang-temang sekecamatan sini. Nggih, mbok kersa inggih menika paring dawuh mboten nyetang paring doa mung sak lagu kepareng minggah panggung nggih saya. Lungsung-lungsung melu du ngregenaken swasana. Monggo dimohon hormat Bapak Camat. Mugi segenap Bapak Kepala Desa sekecamatan sini mbok bilih bareng tasik lengkah katuran monggo nderek ngregenaken swasana. Monggo Mbah Camat mboten ngira-ngira hormat. Heeh. Monggo Mbah Camat. Ayo dulur mondone. Sing enjing, jadi gimana enjing? Sayudo, Mbak Limbo, Cak Mondol, Bijendani Pak Camat. Lah, pangapunten Kang Putra kula kalih Cak Ido kirang trapsila ngaturi panjenengan tindak wonten panggung. Nggih. Niki derek niki nanti Mbah Lurah Girikerto. Nggih. Niki ngrenten ya Mas disampean. Niki Mbah Lurah pundi Pak panjenengan? Niki Wonosari. Panjenengan Kades pundi Pak? Pandansari. Kliko iki. Pandansari. Pandansari aku ora hafal daerah kene lho Jombang Jlongprong nek ora kowe. Sampean Pak, saking Kades pundi? Gendol. Panjenengan Pak? Tulaan. Terus sih. Panjenengan Pak? Argosari. Luar biasa kula mayang ten pundi-pundi menika guyub rukune sing ngungkuli kecamatan sini mboten enten. Tepuk tangan buat teman-teman sekecamatan sini. Asli guyub rukun. Ngapunten niki dereng komplain Pak Kapolsek mboten minggah. Oh Pak Kapolsek. Kapolsek. Nggih. Mriki lho Pak Kapolsek. Monggo Pak Kapolsek. Jenengan Mriki lho Pak Kapolsek sampean malah pripun? Saya Pak Kapolsek. Oh, komandanku iki ya. Wayang Tangguh Satria Bayangkara niki. Nggih. Oke, Pak. Keputan Pak nggih. Zaman Pak Imam. Pak Imam. Kasat lantas. Kasat lantas kali. Pak Alek. Ya, alah sampeyan. Nggih. Nggih. Monggo. Paring Pak Pak. Monggo Mbak Pandan diwul sik. Nggih. Alah napa lho dadak ngagem wonten barang ya. Lah napa to Pak? Wonten niku alah. Ora ngrepoti mengke dikira alah Tak tuwaput sama. Mereka mertandakan beliaunya berbangun sekecamatan sini mereka sergap sodakoh, sergap ngibadah. Betul, leres. Dipun kepalakan Pak, damel nyaur mekar.
Oke. Alah luar biasa. Monggo Pak Camat riyen. Lho, Pak kok Ardisa. Nggih. Napa tembangipun Pak Camat Pak Kades? Anu kan Pak Tantong rendeng mawon kali Mbah itu. Monggo Pak Pak. Tanto suarane sae. Sae Pak Tanto. Dasare Fortuna iki kok gendiro niki dhuwur tepundi luar biasa. Nggih. Pak Dalu masih. Nggih, Mas Lurah. Kanca-kanca Pak Lut, Pak Lut nggih enten Mas Agus dan sebagainya teman-teman. Mas Agus. Ya saderipun dari Mangai Bagio kasihpun sedaya masyarakat di Sanggirikerto mugi sedaya panjungun panjenengan kaijaban Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ngrendeng jeng ben ngeten iki lho Mbah mesti rame mesti. Sae Mbah tahun ngarep sampean dhewe sakniki nang uripun. Lagune kersane Mbak Mono mawon. Monggo. Monggo mawon. Orjen nggih wonten Pak, campur sari komplit. Jane sing kagungan dalem mawon jane. Niki mboten wonten nawanipun den nyengkuyung Mbah Girikerto mugi-mugi masa nuwun babya punya salmeyo Mbah Giri mugi kawenengan panjang yuswa momong putra ngajipun. Amin. Buka celuk saking Mas Pierre ajene ditabuh nuansane irama sing wau di Sragen Jepang. Oh nggih. Korea nggih. Korea. Heeh. Dikancani Niki. Ayo kana nduk. Bensin. Maka bededahan karo kades-kades. Aku pengen dikancani sing susune palsu. Oh, Mbak Injas. Nggih, aku. Sing rumangsane susune palsu kades. Nggih. Ben ora meteng karepe iki. Mbak Injas Bali ya Mbak Demi jumeneng pisan. Bener pisan. Nggih. Ben rame. Rada rene dol. Dal. Ana dal niku. Mas dong. Mas Yuda. Princess niku keranjingan ah. Lah apa? Lah wong pedho konco teko ya ora jas. Halo Pak. Halo. Sapa ta jas kenal? Sapa ta? Gendek aja ngomong. Halo Cinta. Halo. Pengen lagi ces gak resiko kok. Ayo. Pengen susune tak petelne Pak. Jamban hasil. Ya. Lagune menapa? Iya, Lagu Kreo Jambu Alas. Sip. Nggih. Heeh. Yuk bebarengan. Kerawitan PGB budaya Satria Wasis. Yuk tanya apa? Ayo Mas Lono. Oke, ya. Ayo tatak-tatak.
Balurah pundi kalau mau cas? Balurah pundi? Argosari. Balurah Argosari. Cas kowe aja ngomong ya. Aja ngomong. Mboten aku ora ngomong-ngomong nek kula kali jenengan niku gendaan mboten ngomong. Saestu Ayo mboten bareng maju. saya. Aku Pucuk malah gunung cas Argosari pucuk gunung. aku malah wedi. Ketoke haus ning banci malah. Mbah Tanto, monggo Mbah Tanto. Oh sampun. Anu Pak Kapolsek, Pak Kapolsek, napa Pak Kapolsek suarane wapi. Lah Pak Kapolsek mosok Wayang Tangguh Satria Bayangkara nek. sinten melih mangga. Sama monggo. Pak Camat, monggo. Sinten Pak Camat? Arep jawab Pak Camat. Sampun dalu, sampun ninjing, monggo. Sampun. Nggih. Siap nggih, tanpa sanget. Matur sampun sanget. Niki wau kula dibisiki kalian Mbah Kades Girikerto, Mbah Kula Slamet Riyadi, kanca-kanca presiden, kanca-kanca niaga menawi badhe tindak wonten Jamus digratisaken nginep gratis. Loh, estu to? Estu gratis namung ganti duit listrik banyu kalih daharipun nggih. Wow, wisatane pundi mriki Giri ya. Kerto mriki luar biasa enten sumber koso. Sumber koso, wonten Jamus. Wonten nggih. Wah, jelas luar biasa. Nginap saged wonten Jamus. Berkah barokah matur sembah nuwun para demangsa kecamatan sini. Oke. Panjenengan Pak, monggo. Nyanyi, monggo. Nggih namung tanglet niki nasibe pripun? Loh, nggih diserahkan kepada fakir miskin dan orang-orang terlantar. Dan anak yatim utamanya kula niki anak yatim. Niki bingung niki nasibe piye kita niki? Oh, Mbak Lurah yo yatim, Mbak. Bendaharane kabur. Bendaharane kersa nembang, monggo. Sinten melih? Dandung ya pareng kok jual. Saged monggo sepisan melih, Pak. Tidak melih, Pak. Siapa yang mati iki? Napa? Matuk. Oh iya sing kagungan dalam sing apa Roma Irama lho. Oh. Napa? Oh, Mbak. Heeh. Kula dhuwit kali niki wau Pak Yudo wau. Gandengan Pak Yudo mau. Oh, kali Pak. Nih. Iya. Buang tenan iki Girong iki lho. Anu, sampun kuwengen. Oh, tak laku. Misane Pak Camat iki lho. Mbak Tamas ngalah. Wis ora iso, wis. Mbak Girikerto Ora Roma Irama kene. Kaya. Blandrian. Enten mawon Mbak ini kertas. Kok kene lho iki kok. Mengke ngentosi liyane nangkap mawon. niki kisane kan nggak timben iki. Oke, siap. Anda niki. Nggih. Nggih, monggo matur suwun ayo setunggal lagu mawon. Setunggal lagu, maka napa? Kula sekelimik, Bang. Kula peksa niki pokoke. Maka Mbak Girikerto. Monggo Mbak Giri. Napa? Boten apa-apa. Bebas. Jenengan iki monggo. Pun bebas Mbak Giri. Apa lagune? Susul. Napa? Monggo Mbak Ni, rada dedak mriko Mbak Ni. Bendarane sinten niki? Niku. Nggih. Walah nggih, mun monggo. Bendara. Nyopone. Napa? Nyopone. Roma Irama, Mbak. Ya Allah, ya Robi. Wis tuwek ora iso nyanyi ya. Balurah. Nggih. Hati maju mawon. Mangke nek ndelek teng wingking mangke icah. Lurah. Nggih. Tenggae teng pundi? Bener anggota ki ora. Lurah nuwun tulung sampean tilem riyen nggih. Tek galu tek. Mbok bile ibu ndek mriki. Walah. Ndira baterainya habis itu. Ayo. Ngapir jane. Ngapir gurung kesane Pak Camat pun dalu. Oh, nggih. Anu request mawon no. Request mawon. Anu, langsung jemblung. Oh, langsung Lho. Apik pi lagune Wan Pales wi. Nggih, langsung jemblung. Moji, ayo. Mbak Lurah. Ayo pengen anu slidro-nya moji. Slidro-nya moji. Nah, Oke. mau sepiro? Datang mriki mawon. Moji. Sosok jumanglung srungi bali Langsung
nuwun. Mbah nuwun Pak Camat ndherekaken. Nggih Pak Camat berkah Pak Sugeng barokah. kula. Pak Lurah Tanto matur nuwun, Pak Lurah salam kagem Ibu. Salam kagem Ibu. Mbah Kades, Mbah Slamet Riyadi nek ora kena aturan alah lurah seumur hidup mau ditresnani masyarakat. tresnane masyarakat. Sehat lenggah sih. Alhamdulillah kasta kepala desa 3 periode sempun purna ateges panjenengane wis madheg dadi pandhita. Pandhita. Lengser ke Prabon madhege pandhita. Sombe nek pengen jaluk suwuk pengen laris nggone Mbah Slamet. Estu mungkin kula mang derek mang terke. Wis. Sidan jumeneng kabeh. Jumeneng kabeh. Lagune sing lagi ngetren lagi terbaru nek ya kowe mau Sing saya lagu ingkang terbaru nggih menika Kembang Lambe. Iku saya. Iku lambe semacam itu kembange ndahne sing dibadhok apa. kuwi peribahasa. Kembang lambe iki dadi rasana. Oh alah. Tak kira lambene metu kembange. Lah iya kaya pot ngono cak. Lagu sing terbaru Segara Kidul. Segara Kidul. Laut Kidul. Sing biyen tak ajak berlayar saiki wis ora ono kabar. Ayo. Curhat. Ya Mas Ari digelak. Terima kasih artis-artis dari PGB Budaya, silakan duduk. Engko ngaturi bapak-bapak biasa goro-goro. Pak Yudo, Dalam adile lelakon kudu dilakoni seres bunga susah kuwi sandangane menungso. cocok. Sakjroning pagelaran wayang kulit ana lagon, ana lucon uga ana lakon. Leres Can nggon geguyonan, lagon nggon tetembangan wis diaturke. Lah saiki ngancik adicara sarajengipun lampaning lakon utawa lakoning wayang bengi iki. nggih. Mengke pagi nggih goro-goro, tapi tanggal 29 Agustus kita terbang di Kalimantan Timur. Balik paman. Dari Bapak, tempatnya Bapak Suroso nggih. Surasa Bakso. Bakso sudah kan nggih. Teng Palembang tanggal 9 September. 9 September Palembang. Oke, Palembang. Tanggal 30 kita di Walingkukun Berjing. Oke, ya, sama Mas Mempier. Iya. Satrio Basir. Ya. Basis. Satrio Basis. Serang Mulyo. Terima kasih Dewa. Oke, monggo. Pagi nggih goro-goro. Siap, monggo.